Sagunging para rawuh kakung putri werda mudha minulya. Mboten ateges ngirangi kamardikan panjenengan sedaya larem sawetawis badhe kula jabel. Awit sampun dumugi wahyaning mangsa kala bilih wigatosing gati pengaosan dalu menika enggal katindakaken. Kanthi mekaten salajengipun dulinggih wedharing pursita aji ingkang arupi mauidhah hasanah ingkang badhe kawedhar dening panjenenganipun Al-Muharram Rama Kyai Haji Nur Rohim saking Semarang. Kula pun alimakin ingkang pranatacara wonten rikalenggahan dalu punika ambok bilih kirang subaseta kitaling basa miwah pangrajiking parama sastra. Tasih kirang tatas titis tetes saha mentes kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Kangge menika kanthi ngaturaken pakurmatan ingkang luhur. Kula aturi dumateng panjenenganipun pamedhar sabda Al-Muharram Rama Kyai Haji Nur Rohim kersa paring pitedah piwulang saha nasihat ingkang migunani. Mugi saged dados pepadhang lan tuntunan gesang kita sedaya. Dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Nur Rohim wekdal saha papan kula aturaken sawetahipun. Sumangga